Cara wong Jawa, ibu sing banyu susune numpuk karena bayine ora doyan, tambane sepele, tapi nyatane mari apa bu tambane? Tambane awake ibune kon diusap-usap karo katok kolore bojone. Sepele, tapi nyatane mari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nang Tara Bandok pengajian ngurusi kembang. Alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil ghurim hajjalin adh-dhahirin. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'indillah. Wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم أما بعد حضرة المحترمون والمكرمون ورؤى علم علماء ورؤى كيائي الذين هم ورثة الأنبياء إنكم تنسقوا غرمتي كل تعظيمي keluarga besar Ranting Taraban, Kecamatan Pagu yang Dusun Dukuh Lo. Ingkang tansah kula hormati ing keluarga besar Ranting Taraban Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu IPBNU yang saya cinta dan yang saya banggakan, para kiai ingkang tansah sumanding kelawan kitab suci sumanding pustaka aji kepareng beber wahyu kalaming ilahi, minangka pewarise Kanjeng Nabi, apa to kang diwarisi kelawan Kanjeng Nabi mboten kejawi akhlak ilmunipun Kanjeng Nabi ingkang migunan itu tumrap kula panjenengan sami. Allahumma amin. Ingkang tansah kula hormati jajaran panitia yang saya hormati, pemerintah desa Taraban, ibu kepala desa kepareng rawuh, kepareng hadir, sedaya perangkat yang terhormat, lanugi sang yaning poro rawuh, ma'asyiral muslimin muslimat, nahdiin nahdiat, hadirin hadirat, rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan yaumil kiamah kelak. Amin. Allahumma amin. Ya rabbal Desa Taraban, Kecamatan Paguyangan, Kabupaten Brebes. Desane Taraban.
kayu Laban kayune munggur, desa Taraban mesti tambah makmur. Godong Laban cecel pinggire, masyarakat kelawan desa Taraban berkah rezekine. Godong Laban nanggon peteng-peteng, masyarakat Taraban ayuh pada meteng. Jere banyak anak banyak rezeki lah. Barokah Taraban paguyangan Allahumma. Para rawuh ingkang dipun rahmati kali Gusti Allah, alhamdulillah malih kula jenengan ditakdiraken kali Gusti Allah, kula mantep wonten Taraban niki sing sami rawuh golongan wong-wong sing beja dunya beja akhirat. Mergane ora kabeh wong didodrok atine karo Gusti Allah. Jam-jam Yahwene jam-jam sing paling kepenak, ibune kue bertuhur copot kerudung karo nata bantal, nyetel kipas angin, nyekel remote nonton. Tapi jenengan atine didodok karo Gusti Allah, kulon jenengan saya pribadi utus sapa-sapane Nabi, kulon jenengan ponakane Nabi ya ora, besane Nabi ya ora. Kulon jenengan kalian Kanjeng Nabi adoh secara usia, secara umur, secara waktu kita bersama Kanjeng Nabi beda 1400 tahun yang lalu. Kita dengan Kanjeng Nabi beda 10 jam naik pesawat antara Brebes Mekah Medina. Kita utus sapa-sapane Nabi, utus sapa-sapane Rasul, tapi kula mantep masyarakat Taraban, masyarakat bejatunya lan akhirate, mergane sing utus sapa-sapane Nabi tapi didodok atine karo Gusti Allah, mlebu kelawan agama Islam. Wong nyatane anak-anak Nabi, anak bojone Nabi, anak garwane Nabi, anak keluargane Nabi, anak pamane Nabi, tapi ora didodok atine karo Gusti Allah. Lah kula sing putune Warmat tapi malah didodok atine karo Gusti Allah. Kita sing utus sapa-sapane Nabi tapi malah didodok atine karo Gusti Allah. Anak-anak Nabi tak ngadeg nyong. Mendingin no, ledakna dingin, ledakna. Yes, men keton lemune. Kembali ke pengajian laptop. Nyatane anak-anak Nabi, putune Nabi, keluargane Nabi, tapi ora didodok atine karo Gusti Allah. Anak Nabi sing ora didodok atine karo Allah sapa guys? Sing pertama adalah Kan'an bin Nuh alaihi salam. Nabi Nuh alaihi salam dakwah 800 tahun, dakwah 8 abad. Wong gemien umure dawa-dawa, tur wonge gede-gede, dhuwur-dhuwur, ora kaya ulin. Kula dhuwure sekitar 170 cm. Dhuwur mandan lumayan lah. Nabi Adam menurut riwayat dhuwure tingginya adalah 1 dira, 1 dira setengah meter.
berarti duri Nabi Adam kurang lebih 30 meter. Yeah. Manungsa pertama duwure kurang lebih 30 meter. Ibune aja takon sepira katrokolore Nabi Adam. Iya gari diimbang nadure pe 30 meter mesti kolore semana ini iya. Wong gemian dhuwur-dhuwur gede-gede tur umure dawa-dawa atusan tahun wong guna Nabi Adam umure lebih dari beratusan tahun, iya bahkan meh 1000 tahun Nabi Adam. Nabi Nuh dakwah 800 tahun, pengikute ora genep 80 wong. Bisa dibayangkan dakwah 800 tahun, pengikute jamangae ora genep 80 orang. Coba niki, berarti 10 tahun orang nibani si siji wong 800 tahun kurang lebih kue mau pengikuti orang genep 80 wong. Sampai anaknya yang namanya Kan'an ora didodo karo Allah, titik puncak keselek Nabi Nuh matur karo Allah, ya Allah apa Nuh kula kesel, keselenang apa umate kula dableb dikandani angel didakwai aja mending mlebu kuping tengen, ya mending mlebu kuping tengen ana sing mlebu lagi didakwai malah ditutup kupinge. Preman kabeh, bajingan kabeh, bajingan ketambahan tengik, bajingan ketambahan. Angel diatur, angel dikandani, ndak blek umate kula, ya Allah kula kesel pun lah karmu kepriwen Nuh mpun diratak namawon, ya wis nek pancen ke karmu oke kowe gawe kapal engko arep ana banjir bandang banjir gede, kula damel napa ya Allah gawe kapal, lah kapale saking pundi gawene, ya kang kayu, lah kayune saking pundi, ya kang wit, lah wite saking pundi, nandur dingin gawe kapal Nabi Nuh sing gedene kaya kae gawene kang kayu, kayune kang wit, wite kon nandur di weh perjuangan Nabi Nuh alaihi salam. Mulane guys, hidup adalah perjuangan. Maka sampai dingin tiga nih, hidup perjuangan, mati adalah garis finishnya. Sampai nganti ngendikani masyarakat Taraban poma di poma aja nganti menganggap mati adalah sebuah yang menakutkan. Kok bisa? Ya al maut rohatul mukmin, mati adalah ngasone wong sing iman. Al maut tuhfatul mukmin, mati adalah nopo tuhfaniku nopo hadiah. Dadi ternyata bagi wong sing iman yang namanya mati bukan sesuatu yang menakutkan, utu barang sing gegirisi, utu barang sing medeni ora, tapi mati adalah rohah ngaso. Ibu nenek rampung ngumbahi, rampung nyuci, rampung masak, lonjorna samparan, ngelempeng na geger karo ngaso, ngucape apa? Alhamdulillah. Iya, kayak jam-jam 10 meh duhur kayak ibu ne, rampungan masak, rampungan ngembahi, rampungan nyuci, rampungan ngepelan apa, wis kabeh rampung pekerjaan rumah, karo ngelonjoraken samparan, ngelempengaken geger karo ngucap alhamdulillah. Ngasok ngucape alhamdulillah. Kenang apa mati ngaso dan ngaso ngucape alhamdulillah? Iya, mergane wong sing iman nang alam dunya uripe rekasa. Kadangkala sholate mempeng, ngajine rajin, semua wage ngaji, setu sore ngaji, Senin manis ngaji, Ahad manis ngaji, Ahad pai ngaji, Ahad kliwon ngaji, dela-dela ngaji, sembayang mempeng, sembayang subuh pe 5 rakaat. Maksudnya saking mempenge. Kadangkala kula kadangkala ngoten niku kali lare-lare, Mas Ulin kula jane kurang apa? Lah kurang apa sih?
maksudnya jokon yang semangat sing ibadah mempeng sholat rajin tapi anak baik masalahnya anak baik perkarane iya wong sing iman oleh Allah anak baik masalahnya anak baik perkarane kula ya duwe masalah bulura ya duwe masalah kape sing rawuh mesti duwe masalah dewek dewek kape wong sing iman ada masalah ada perkara yang ngono. Contohnya apa? Bapak wis ora sadu-adu. Bapak ndelalah sing duwe bojo ayu, manis, gemoy. Pokoke jan ayumu tenanan ora editan, ngono lho ya. Ayu napa? Ayu cantik, manis, gemesi. Delalah galake ngungkuli malaikat Zabania. Yo. Delalah sing duwe bojo manut nglesa pirang-pirang matur nuwun delalah ireng ngungkuli kubluk. Hidup tidak ada yang sempurna, nggih. Inilah manusia ana bae kurangane, ana bae masalah, ana bae perkarane. Kenang apa wong sing salate mempeng, ngajine rajin ana bae masalah? Jawabannya ternyata simpel. Apa jawabannya? Ternyata Allah mung kepengin, "Hei wong sing iman, kowe tak paringi masalah men kelingan aja terlalu betah urip nang alam dunya." Kowe ngendikane? Niku mulane Nabi Nuh uripe rekasa, uripe prihatin. Iya, para nabi rata-rata uripe rekasa, dioyok-oyok Fir'aun, Nabi Musa. Nggih, dibakar oleh Namrud, Nabi Ibrahim. Ketika lahir Raja Abroha Kanjeng Rasul Muhammad, kon ngadepi karo paman-pamane Abu Jahal, Abu Lahab, Kanjeng Nabi Muhammad. Kaum Sodom, Nabi Lut, nggih, Nabi Lut alaihi salam. Mungkin ndablek kabeh nabi utusane Allah, hidupnya susah, hidupnya rekasa. Nang alam dunia penuh perjuangan. Nabi Nuh duwe anak Kanan. Kula kesel, ya wis. Gawe kapal. Gawe kapal, nandur ningen kayune, wite nandur, wis tip pacalian apa, dipetelian apa, dadek nopo perahu. 10 Muharram berlabuhnya kapal Nabi Nuh alaihi salam. 10 Muharram diterimanya tobatnya Nabi Adam alaihi salam. 10 Muharram diterimanya tobatnya Nabi Yunus alaihi salam dan lain sebagainya. 10 Muharram diselamatkannya Nabi Ibrahim dari panasnya geni sing dicetak oleh Rojo Namrud, diselamatkan oleh Gusti Allah, geni adem nang 10 Muharram. Kan anda bleg wis gawe kapal, pengikutku sing pada gelem taat di absen jamangi ora kene bino di absen. Kewan-kewan berpasang-pasangan munggah kabeh. Kae semut lanang wadon munggah, kucing lanang wadon munggah, ya. Jaran lanang wadon munggah, gajah lanang wadon munggah, ulin. Masalah lanang wadon ya. Ya kan di absen. Sampai ye. Nggih. Pariate munggah. Site munggah. Olen munggah, alhamdulillah. Ora akeh menungsane, ora akeh menungsane. Raine nyong mung siji. Puntar puntir, puntar puntir. Salu ala Muhammad. Nabi Nuh sampai titik kesalnya, titik nopo nggih kesel karo umate gawe kapal. Akhirnya wis pada munggah kapal anak apa sembarang kewan munggah kape pengikuti beberapa pada munggah bagaimanapun bagaimanapun ndablek ndableke anak wong tua tetap sayang karo anak goleti anak kundikan an boten ngertos jeneng nabi kula boten ngertos anake jenengan
golete maning nang mburi kapal kan anak-anak ora mboten nonton jeng Nabi. Akhire kan an munggah kapal paling dhuwur, ternyata kan an manggone nanging sor kapal, ora gelem munggah kapal bareng-bareng karo wong kafir, golongane wong kafir. Ini pelajaran kita hari ini, anak sekarang gumantung sapa kembulane. Siji, didikan keluarga sangat penting. Keluarga bu, bocah apik orane, anak apik orane, pertama keluarga, iya didikan bapak dan ibu mesti. Nomor dua, lingkungan pergaulan. Kula nek ndeleng napa digital, ndeleng media sosial, ndeleng HP, so kadangkala napa ya ya Allah bocah-bocah mung hanya karena kepengin viral, kepengin viral, apa kan citayam-citayam kae. Iya. Fa apa? Fashion week pada got. Apa maksudnya? Ana wudul di pamer-pamer nanda apik-apika. Ki kadangkala gumantung kembulane. Eh bocah waton pada mlaku nang dhuwur zebra cross kaya mlaku rukun-rukun-rukun-rukun-rukun-rukun, mending balik ngrewangi biung ngombae. Nggih, bocah siki tergantung sapa kembulane, kan an anak nabi gara-gara sapa kembulane. Kembulane wong kafir, melu kafir dipoyoke karo wong kafir, kan anang ingsor dundang karo ramane, dundang karo bapake Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh munggah kapal paling dhuwur, bagian kapal paling atas, langsung suarane suara memanggil. Monene kaya iki. Ya bunayya irgam ma'ala. Ikan suara-suara nyeluk memanggil. Anakku sayang, sini nak, naik kapal bareng papi. Ayo. Ya kan bahasa-bahasa yang memanggil loh, masa ya bunayya, hei anakku, mari ngene nang, mari ngene. Tidak ada gregetnya. Ya bunayya, irgam mahana, hei anakku lanang, anakku sayang, sini nak, nunggang kapal bareng bapak. Jawabanin an-an, ora pak, mau nyongkene baik. Engko arep ana banjir gede nang, kok arep banjir gede pak, nyong munggah gunung sing paling dhuwur. Ternyata gunung dhuwur sedur apapun kelelep oleh banjir bandang. Kowe mau udan rintik-rintik, gedene rintik dadi grimis, gedene grimis dadi udan gede, gedene udan gede dadi udan barat bres. Banyu mulai naik, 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 bendungan jebol. Dadi nopo banjir bandang niki. Keluarga Kanan, keluarga Nuh Kanan dan istrinya Nabi Nuh ora selamat. Dia adalah anak Nabi, dia adalah istri Nabi. Abu Jahal paman Nabi, Abu Lahab paman Nabi, tapi dheweke ora didodok karo Gusti Allah. Dan kita sing udu sapa-sapane Nabi, kita mung tanggane parti. Sing kudu sapa-sapane Nabi, bukan siapa-siapanya Nabi. Lah ya kan, ponakan ora, keturunane Nabi Muhammad ora, duriane Nabi Muhammad mboten. Nek Nabi Adam sih jelas. Kadang Allah, tapi kan nyong turunane Nabi Adam. Iya, keturunane Nabi Adam. Iya, tapi jalure jalur sapa desit? Apa jalure Fir'aun? Apa jalure Korun? Apa jalure sapa? Kan kudu takon apa jalure sapa. Wong Nabi Adam nuruna pirang-pirang, ana nuruna Nabi Sis, ana nuruna Qabil, ana nuruna Habil. Kan ngoten niku. Iya, kita turunan Nabi Adam leres, tapi kang jalur sapa? Lah kita yang bukan sapa-sapane Nabi, cuma derek gatolan Kanjeng Nabi, tapi didodok atine karo Gusti. Imam Ghazali nganti dawuh. Dawe kepripun Mas Ulin? Tuba liman hutia ilal Islam,
wa kana aisyuhu kafafan wa qona abihi. Beja kemayangan masyarakat Taraban sing kepimen sing dituduhna kelawan agama Islam. Islam sianu apa? Ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad. Ajaran utamanya Kanjeng Rasul apa? Isa, subuh, luhur, asar, maghrib, salat dilakoni mantep bakal wakana aisyuhu kafafan waqona abihi. Kebutuhan dicukupi karo Allah, iya, syaratnya adalah qona abihi. Atri atine nrima gede syukure karo Gusti. Tapi nek sholat dilirwakna, sholat sing dadi petani sholat lali, pedagang sholat arang kadang, sing dadi sopir sholat kocar kacir, sing dadi dalang sholat mandan jarang. Ngomong dalang lo melirik nyong. Ya iya, gara-gara kesibukan dunia, sholat petani dolali, pedagang arang kadang. Sing dadi dalang salate jarang, sing dadi sabar salate kocar kacir, apa maning tukang batu. Tukang batu di napa? Bayaran dina setu malam Minggu salate ora. Ora tahu. Nggih, gara-gara perkara donya. Wong sing tukang salate napa jare Imam Ghazali? Ala man taraka faraidallah. Eling-eling sapa sing wani ninggal keverduan perintahe pangeran. Faqad kharaja min rahmatihi, berarti wong kiye wis metu sekang rahmate Gusti Allah. Pau salat jor-joran, salat dibiasakan ora dikerjakan, kemudian nopo atukang Gusti Allah njenengan aja heran ketika menungsa tukang pangeran. Lah bumi sangsaya keder, menungsane akeh sing tumindak jember, sing nom-noman pada seneng ngombene khamer, sing tua kadang kala sedan pasang. Iya, nek lagi bener nasibe seger tayeng tuku montor tiger, lah nek lagi aber nasibe banger, nomor wis ora bener, sing utangi nguber-uber modar denger-denger. Ketika wong atukang Gusti Allah, apa yang terjadi? Aja kaget, bumi sangsaya hurik, menungsane pada umek, sing dhuwuran mangan wareg, sing ngingsoran kelepek-kelepek. Sing tua ambekane sesek, napase ambek, mikir anak pada koplo nganti kledek-kledek. Alah alah, anak wadone dikandani pada ndablek, pecicilane ora mandek-mandek, senengane dimek-mek. Bubar dimek-mek, weteng rasane mbunek-mbunek, segam lebu rasane enek. Mergane apa? Njero weteng ana jabang bayi sa ulek-ulek. Embu sapa sing utek-utek. Mergane ados saka Gusti. Iya, mulane yang pertama kita tekankan adalah barokah Muharram kula jenengan mantep salate. As-shalatu imaduddin. Salat adalah tiang agama. Ketika mantep salate, mantep agamane, ditinggalna sholat ya rubuh agamane. Kue sholat tiang agama, nek wong wadon tiang negara, si ngomong dudu ulin, si sapa Kanjeng Nabi si ngendika, almar'atu imadul bilad, ida saluhat saluhal bilad, fa ida fasadat fasadal bilad, kopine teka. Apa?
Al mar'atu imadul bilad, perempuan adalah tiang negara. Nek apik wong watone apik negarane, rusak wong watone ya remuk negarane. Kok bisa Mas? Iya, karena perempuan adalah calon ibu, dan calon ibu adalah apa? Ibu adalah pendidik pertama bagi anak-anak. Lah anak-anak sih siapa? Anak-anak adalah subhanul yaum rijalul ghad, pemuda-pemudi hari ini. Anak-anak hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Apik orane peguyangan, apik orane taraban 20 tahun mengarep. Kue tergantung bocah-bocah zaman siki. Nek bocah siki pada seneng pengajian, pada seneng solawatan, pada seneng simtudororan, pada seneng perjanjenan, pada seneng singarane solawatan apa lan kapitilakun di Quran diwaca. Mengkokang taraban 20 tahun mengarep kang taraban ana sing dadi bupati. Ketoprak. Bupati Brebes, Bupati Tegal, Bupati Cilacap bahkan dadi gubernur, Allahumma. Asale kang taraban. Kang taraban bocah-bocah siki-siki bocah langkah power. Iya wong bocah siki, bocah senenge dolan, senenge mangan, senenge jajan karo gim-giman. Iya, tapi lihatlah 15 tahun mengarep, 20 tahun ke depan yang jadi bupati suatu saat 20 tahun ke depan adalah anak-anak sekarang dari taraban sing dadi menteri ekonomi, menteri perdagangan, menteri agama, kabeh menteri asale kang taraban baguyangan baroke bocah-bocah sing pada seneng salat, seneng ibadah, seneng Quran, Allahumma amin. Kan iya, siki bocah-bocah dari taraban seneng ngaji, Ibnu IPPNU mantep, solawatane mantep, rukunta aina ya syaukan mantep, tenang bebes. Mendingin pada seneng solawatan, pada seneng simtuduroran, mantep bocah sekarang. Romulutan mengharap anak sing dadi bupati dari taraban, jelas bupati sing seneng solawatan, bupati sing seneng pengajian, bupati umaro yang dekat dengan para ulama, Allahumma amin. Iya mulane wong wadon regane larang, aja gelem dituku dengan kata-kata gombel, kata-kata I love you. Wong wadon siki mung diomong I love you langsung lenjek kumat. Nah iya kan, dek apa mas, I love you, ah meleot, iya kan, kudu ngomong I love you langsung lah, lenjek kumat. Nek ana wong lanang dro, kamu itu harganya mahal, mulane jangan digelem dituku murah, hanya kata-kata gombal, kata-kata I love you. Nek ana wong lanang karo sampean, dek apa mas, aku sayang kamu, aja langsung lenjek, langsung ngomong dengan tegas, priwe mas. Iyo, sing tegas, sing galak. Priye mas? Nyong sayang kowe. Ngomong apa? Nyong sayang kowe. Ngomong apa? Budek kowe ya. Nyong sayang kowe. Nyong cinta kowe. Oke, katakan dengan tegas. Nek pancen sayang karo aku, buktikan merahmu. Lah caranya priye dek? Caranya, aku mas tidak butuh yang namanya baket bunga yang gede. Aku pun tidak butuh yang namanya coklat yang gede. Butuh saya cuma BPKB. Apa BPKB kan takon apa anu kepengin motor ora, kepengin kendaraan ora mas, BPKB bukan kendaraan bermotor lah, siapa BPKB mas, BPKB buku pernikahan kita berdua. Iya ora ibune takon mas Ulin nurung nikah-nikah nang apa sih, mergane kayak ibu mencintaimu memanglah nyata tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Iya sing penting sholatnya mantep, Allahumma pokoknya nang di papan neling karo Allah mending ye? Iya sing penting siji barokah kita muharoman, barokah kita suranan ye? Suranan kulon jenengan wulan muharam wulan surak menikah, siji adalah 10 muharam
adalah peristiwa diterimanya tobatnya Nabi Adam alaihi salam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nomor 2, 10 Muharram, diterimanya tobatnya Nabi Yunus alaihi salam ketika ditelan oleh ikan Nun. Beliau mengucapkan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal. Ini kita 10 Muharram. 10 Muharram, diselamatkannya Nabi Ibrahim dari genine Namrud, rojo sing kuasa tapi mungsuih Nabi Ibrahim alaihi salam. Salam ala Muhammad. Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyid dina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ba'ila sallu ala nabi Muhammad. Ini namanya nada bayati. Ibu nek teng musala maca Quran nadane pakai ini sekeco. Bingung nadane Mas Ulin ya karo lagu kosida. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga dibanding ayah. Kau mengandung lagi, mengandung lagi. Wong dele dalam meteng oh ya. Iya. Luar biasa. Iya nadanya bayati. Niki lagune pengantin baru. Sampai ajal kan niku ya. Kuwi lagune pengantin baru. Ngarep calon pengantin. Iya. Ayo iki ya. Pimen? Apaan? Ora kaya gue. Apa ya? Ya gue lah. Lo, orang kaya kue kia. Sing jenenge apa? Bojo kue gampang. Buk sikinyong bojo kepenak siki lo ya. Tanglet karo pakai. Pakai ayo kalau patusakan perawan taraban misalnya. Misal. Karena anak kebutuhan, anak kepenginan. Wong lanang butuhe duwe bojo. Si asal butuh, asal butuh. Kan ora kudu kepengin sing werna-werna, asal butuh. Wong lanang butuhe bojo, butuh sing kepriwe? Siji wadon. Kuwi kebutuhan. Nomor loro urip. Lah sing ngeloni batang nggo apa? Nomor telu waras. Secara mental lahir batinnya. Nomor papa tewa atau adzaujaha, taat kepada
suami, taat karo wong lanang niku taat kepada suami niku. Beda karo kepenginan, kebutuhan karo kepenginan beda. Kebutuhan yang memang harus ada tadi wadon, kemudian nomor lorone apa? Urip. Nomor telune waras lahir batine. Nomor papate taat kepada suami, manut karo wong lanang, penak di iguna nang wong lanang. Beda karo kepenginan. Siki wong lanang kepengin, takone kepengin, kepengin bojo sing kepriwe, muluk-muluk jawabane. Mas, kepengin du bojo sing kepriwe? Siji, ayo. Tapi rata-rata wong lanang takoni bojo sing kepriye, jawabane rata-rata padha pasti njaluke sing ayu. Lah nek wong wadon beda. Wong wadon masing-masing perempuan jawabane beda, ora kemutu gagah. Mbane kepengin di bojo sing kepriwe? Sugih. Andel bok. Good looking nomor telu, sing pertama dompet. Ya kenapa ya? Karena apa? Mergane cinta didapatkan karena perjuangan, tapi cinta dirawat karena penghasilan. Wong wadon maring wong lanang, mis istri maring suami, suami maring istri. Dek, kowe kudu ayu, kowe kudu cantik, kowe kudu tampil mempesona, kondang orang ngisin-ngisina. Jawabane punya ya gampang, kepriwe mas ngomong apa sampean, nyongkon apa miki, ayu, cantik, yang ini dimodali. Buka iku ya. Kayak ke dalile, kayak ke dalile. Nisa hukum harsul lakum, yang namanya istri adalah sawah bagi laki-laki, bagi seorang suami. Kalau kemudian istri adalah sawah, berarti sing garap sawah adalah suami. Suami sing garap sawah, apik orane sawah gumantung karo sing garap. Panen apik orane gumantung karo sing petanine. Anak condol lan orane iki gumantung karo petanine. Wong sawah kering ledak kaya iki. Iya, wong sawah. Lah wong sawah mung gletak. Ora digawang anak-anak. Sawah malah pada pikirannya. Sawah mau ngeledak kayak mau ngeledak kayak kayak sawah. Sawah ku yang ngeledak pin. Apik orang. Apik orang nih panen nih hasil. Apik orang nih kumben tengah rosing garap ya pada pega. Rowong lanang tuh berapa? Wong waton. Wong waton teng Quran. Ini kimbutan kulo sing matur Quran sing dawuh. Nisa ukum harsulakum. Istri-istrimu adalah ladang dan sawah bagi kalian seorang suami. Jere guru kula nafsiraken, sing kepengin wong lanang duwe bojo cara sawahe panene apik gumantung wong lanang, maka minimal rong perkara rumatan sawah. Sing pertama, seorang petani kepengin sawahe bagus panene apik, yang pertama sawahe aja nganti garing, kudu selalu basah, maksude kudu selalu dicekel duwe. Wong lanang didandani ora patut, maksudnya secara wajah. Wong wadon apa-apa patut. Pambene di abang-abang patut. Ya. Alise dinganggo apa kayak areng apa jeneng? Pensil alis patut. Kie bulu mata dijilantirna. Dia. Apa jenenge? Ya gue lah gue. Iya, sing regane 12.500 ya. Anggo skin care wajahe meling-meling kaya mendoan. Lah. Iya, meling-meling kelingkileng-kileng kaya mendo nembe tintas. Iya, wah masyaallah, pipine abang-abang kepriwe kaya apel Australia dadi wong urip kepengin nyokot. Jenenge pipi cemoko to. Pipine cemokot bokonge demudul warane ta. Wong lanang kepengin sawah apik, sing pertama sawah tumrape petani sawah aja nganti garing pada bae karo wong wadon. Wong lanang mengendaki bojone duwe anak sing hebat cara panene apik adalah sawah aja nganti garing, artine sawah dimodali, dicekeli duit. Kepengin ayu ya butuh ragat, butuh biaya, scarlet, skincare ya. Tuk skincare nggo wajah, scarlet nggo kulit, langka duit ya tuku sunlight ngoten ya.
bersih selemak-lemaknya. Iya. Siji, gue aja nganti garing cara sawae. Nomor loro, aja nganti lemahe panas. Nek lemahe panas engko dadi suburane berkurang pada bae karo bojo wong waton kuwi kaya kuwe jare guruning kula soten, soten. Ngendini kaya niku. Nomor loro nang, besok nek kowe duwe bojo aja nganti cara lemahe-lemahe panas. Sipripun maknane, Ba? Kaya kiye? Sing jenenge wong waton kuwe gampang lara ati, gampang kesenggol atine. Mergane wong waton itu perasa, nek wong lanang berlogika. Mulane bangsane panik gampange wong wadon, tapi nek wong lanang bojone babarane cukup berudut. Bojone babaran sing lanange cukup renglentar, papo papo. Wewe bojone bak langutuli metu dewek ngene ya. Nggih napa nggih? Iya, karena wong wadon itu napa 90% dengan perasaan, wong lanang 90% dengan logi. Kalau ngotot lima tuh dewek, tur wong wadon beko, wong yang anak bolongan yang kejar lagi gue lu. Ayo gue, ngotot lima tuh deh, dewek aja gue cerai gue, cerai. Ayo, bucu. Ini seneng liat perantam bucu. Yang ini. Sultan lu teka-teka malah nini-nini mas nyongo ya Allah ya. Nomor loro kepengin sawe apik lemai aja nganti panas akar yang gue datini dukulah ora bagus dukulahnya juga mboten saya maknane kaya kie maknane lemai adalah untuk gue tompangan kelawan akar dari tumbuhan tersebut. Maksudnya aja nganti panas wong wadone gampang atine panas dhuwur ati ki ana barang loro ana panci loro wadah santen. Ya gue kaya gue ana kopi susu. Atine wong wadon panas ndhuwur ati cara kompore ketumpangan panci loro wadah santen kompore murup pancine panas selecuwe santene kemudian disusuk na bayi ne ora sehat susune ora steril mergane susune wis panas mulane mengko disusuna maring bocah dadi bocah bodoh mergane apa banyu susune wis ora steril ora wis ora sehat mergane atine panas mulane wong lanang kedapan perkara nika gondeli nisa hukum harsulakum wong wadon kepengin cara sawe apik seje dimodali nomor loro disayangi dan dicintai. Nek teng riki son napa taraban niku dukuh lo niku nek wulan sura ana wong bareng gawe prei lah ya wingi wis dipol-pol nang wulan Dzulhijjah harkonas hari kondangan nasional. Lah ya wong sing urung bojope undangan-kondangan pirang-pirang. Nyong ya ere nitip-nitip ngapasin ora mangke dewek, langkah gandrengane. Umure beda, sayang. Kulo nikah engko. Sekolah dingin kula sekolah urung rampung segede sekolah bae teneng ibune segede madang bae. Iya ya Bu ya kula jane napa ya Allah gering bae ora lemu-lemu kula jane kula liwat ngene ibune mulai ya Allah ke bocah gering temen ya. Mungkin saya pengaruh lahir prematur nggih, keton-ketone. Saya kan lahir prematur 6 bulan 28 hari. Dadi bayine karo botol aqua kuwi luwih gedhe botol aquane. Kan nek ceng teng teng pondi teng rumah sakit kan ae diwadahi apa kae? Regulator. Apa?
inkubator, akuarium, pelecehan banget ya, karena bayi-bayi di wadah akuarium, prosesan tuh wadah gerdus karo lampu kayak pitik, bayi-bayi di wadah akuarium, inkubator. Kula teng rumah sakit lah barang balik kan desa ngurung anak kue mau ya bener untung baru dawai gerdus karo sok gini lampu kuning kayak netesan dok pitik baik akhirnya bayi neng kula gue mien ceritane ini nenyong kue bayi neng kula kan kulite apa ya gembar-gembar kayak lah ya keket mbok tapi ngurung ngerti lah kue ditempelna karo banyu anget diwadahi botol kan ngicari ya ya lah ternyata bayi karo botol ya segede botol pan tipis ada sembarangan banget kiai kiai dimana diwadahi tipis ya iya kalau wis apa ya angin lemulah tapi terima-terima kena bayi lah ya. Nyatane lemu enak kering yang kapanane mesti lemu. Iya, saya lahir prematur 6 bulan 28 hari. Lahirnya tahun 2000. Onten lari-lari yang tahun 2000. Mbak-mbak niku. Nah, saya lahir tanggal 27. Ki dalam ini nyong ulang tahun. Bulannya April. Bisa bulung-bulung bulan maning kok. Lahir 27 bulan 4 tahun 2000 ulalir nang alam dunia ta'lum tang unuga saya ulangi di unuga apa itu unuga? Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali Cilacap tepatnya teng kecamatan Sugian depan polsek Sugian taksi dibawa ke apa? Keluarga besar Ihya Ulumuddin Sugian Cilacap pondok pesantren ini pun yang sekarang oleh diastolik Gus Imdad kulo bocah bodoh kulo wong bodoh tengriko namung gatol lan porong alim kiai ben bocah bodoh katus nopo katus kulo sing kesasaban sing ketularan baroka porong alim poro kiai Allahumma mulane NU derek ulama NU Nahdlatul NU nunut ulama nek ora nunut ulama maring nunut sapa maning nunut nunut udut ya. Nunut udut, nunut urip, nunut pokoknya nurun apa nunut ulama ilmune iya nunut udut kena sing mampu menjawab peristi menapa masalah ekonomi iya mung dep, mung NU dok NU mampu menjawab permasalahan ekonomi departemennya akeh departemen tahlilan departemen walimahan anak apa ya nggih niki NU luar biasa inna anzalnahu fi lailat tadi ini lailatul qadar bingung iya pak u ya doma apa kasrah yang benar apa bu tul apa til tul apa til dan yang tul depannya ada fi maka pakainya lailatul ya nembe belakangnya karena tidak ada huruf jar maka wa ma adraka ma lailatul nek inna anzalnahu fi lailatil kenapa lailatil karena depannya ada huruf jar fi laila kasra maka nek ana fi mburine pakai lailatil kasra fi lailatil lan ayat keloro ora kasra pakainya dhamma kenapa tidak pakai lailatil karena tidak ada huruf jar di depannya wa ma adraka ma lailatul lailatul qadri khairum min al ya tadi kadang kala kita sok ngimami mas-mas ngimami bingung apa ketil apa til tul tul apa til akhirnya tirang mau ketan siji inna anzalnahu fi lailatul bingung apa tilapatul dah dijawab karena ada fi di depannya maka pakainya lailatil orang itu cek Quran fi lailatil karena depannya ada fi fi lailatil jadi nek bingung ayatnya apa eling-eling fi berarti mburine kasroh
fi lailatil. Lamburine nembe lailatul. Lailatul qadri khairum min al fisat. Niki nggih. Dadi nek depannya ada anak maka pakainya Muhammadar. Kaya wong adzan, kaya wong syahadat. Tapi nek tidak ada kalimat di depannya Muhammadur la ilaha illallah maka pakainya Muhammadur Rasulullah. Contoh ibu nek selawatan la ilaha illallah al malikul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul. Warku taro gambare wayang Gatut kaca isa mebar tadi menungsa jelali sembah yang kersane makmur nganti alam kubur. Kopi kopine kopi ireng kula tanglet kali poro kori-kori mas kula kepengin suarane rada saya katus jenengan kori kula ditangleti mas ulin seneng kopi tenang kopine aja kopi sing warna-warna kopine kopi ireng napa sih mas siji kopi ireng jere ke jere ngendikane niku mengikat lendir dadi nguwaten ku rapati serak-serak nguwaten nadanya ros mas nadanya ros niki juga latihan adzan lari-lari latihan adzan selawatan tarhim ngaji sareng engga nadanya ros pira nadane la sunallahi ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Nadane niki namanya ros nggih ngaji kepenak sedurung ngaji jerekon nginum kopi termasuk kula diparingi kopi karo panitia kopine kopi ireng semua kopi sudah saya cicipi kopi Lampung, Torabika, Arabika, kopi Bali sudah saya cicipi tapi ana satu yang belum pernah saya cicipi belum pernah saya nikmati kopi bikinan istri nge super subuh iya ini orang kerainan ya iya ini lare-lare adan mangke maghrib singatan lare-lare nadanya yang ini kepenak sokeco ini adan Allahu Akbar Allahu Akbar nadanya ros gue solawatan juga sama nadanya pripun Mas Zulin sholatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala nggih kira nggih selawat nggih tarhim assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin ya rasulullah
Nggih adzan, nggih tarhim sakeco. Kosidahan ibune karo masak nganu gawe sambel, sambel lado. Ibu. Ibune oleh masak men tambah enak karo selawatan. Iya. Terus sambele barokah. Ora apa-apa daripada ndlohom, daripada menang bae. Ki basa kuna ndlohom ya, Bu ya. Apa? Dalap tolop. Daripada meneng bae ya, mending ibune selawatan men masakane barokah. Panganan barokah mlebu no sajroning weteng, weteng campur dadi daging-daging campur dadi getih, getihe balunge daginge kabeh barokah. Daging barokah senajan secuil daginge wajib mlebu teng swarga. Mulane mergane sekang panganan barokah. Ora nana panganan barokah. Di antaranya contohnya adalah panganan barokah, panganan sing didongani nang kiyaine wong seorang ahli ilmu, diamini oleh orang banyak. Sapa kue ya itu makanannya orang-orang sing ahli solawatan, makanane wong sing ahli kepungan. Panganan tumpengi didongani panganan barokah, mergane panganan didongani panganan enak kurung tentu berkah. Mergane apa panganan barokah, contohnya sega berkat senajan wujude ya ora pati ya. Ora pati demeni. Wong ada anu kentang, jangan kacang, jangan mie campur dadi siji. Ketone secara kasat mata ora enak ketone wong anu campur bawur, tapi panganane barokah. Bocah ndebleg-ndebleg kaya ngapa dikon mangan sega berkat, atine luluh, atine kepenak dikandani. Mergane apa panganane campur karo getihe bocah, panganane campur karo daginge bocah, panganane campur karo daginge awake bocah. Bleng banyune mlebu maring awak, sekucur tubuh kena barokah panganan dan minuman baro barokah. Mulan ibu nek pikantuk panganan berkat, sega berkat apa mau wising dong nanti yang kada anak-anak aja nganti orang mangan, kudu mangan. Caranya men bocah-bocah pada seneng, tampilannya sega berkat dikemas dengan baik ben bocah-bocah cilik kan isin deleng wujudnya tampilannya i ayam goreng misalnya. Karena bocah isin deleng apa kasat mata isin deleng jabane. Oh, men bocah seneng sega berkat tampilane diapiki, men bocah tertarik mangan sega berkat. Iya, nek wong-wong sepuh-sepuh kados kula jeneng iki wong anu kater jangan emi anak apa campur di sini enak-enak bae wong anu wis tua kados kula jeneng. Lah bocah-bocah kan isin deleng tampilan jaba, ayam goreng pupune lho. Kemudian tampilane apik, ana semangkane sekeco apik, bocah masih melihat tampilan lu. Luar mulane men bocah seneng sega berkat, carane ibu sing masak gawekna tampilan sing apik, men bocah tertarik karo sega berkat pada mangan sega barokah. Allahumma iya kuwi carane. Bocah ndeblega kaya ngapa, angela kaya ngapa kon mangan sega berkat, ora let suwe bocah bakal manut dikandani manut. Allahumma sallu ala Muhammad. Al-jannatu mustaqatun li arba'ati nafarin. Swarga kuwi ngono rindu empat golongan, empat golongan yang dirindukan swargane Gusti. Al-awwalu hafidul lisan. Golongan sing pertama wong sing dirindukan swargane Allah adalah orang yang bisa menjaga lesane. Siji ternyata lesan kena dadi lantaran siksa kubur. Nomor dua, lesan kenapa jebule juga bisa njalari penyakit. Anak penyakit gara-gara lesan, anak penyakit gara-gara lesan, marine pun gara-gara lesan. Anak wong mriyang disuntik nganang ngene ora mari-mari, dipijet nganang ngene ora mari-mari,
tambane apa? Jebule tambane penyakit dingin gara-gara apa? Penyakit gara-gara omong lesan kulon jenengan. Marine pun gara-gara perkara omong. Marine gara-gara apa bu? Sepele jaluk ngapura maring sapa sing disalahi orlet suwe mari. Ana wong mriyang nemen sakit parah. Saking langgah harapan hidup, kape wong teka ditangisi dijaluki pangapura. Dokter memvonis, Pak wis ora suwe maning umure sampean. Wis langsung dredeg, aduh. Wis tidak jeren men ini wis ora ana harapan hidup. Begitu ngerti jer uripe ora suwe maning, sapa wonge teka jaluki pangapura. Sapa wonge teka jaluki pangapura. Let pirang dina malah dadi marine. Mergane apa? Makarena ada penyakit bisa ne mari gara-gara omonge dewek, penyakit gara-gara omonge dewek, marine pun gara-gara omonge dewek. Lesan, di mana penyakite? Nang kono tambane. Penyakit gara-gara omong, marine gara-gara omong. Ana maning wong Jawa ki lucu, Bu. Wong Jawa lucu, tapi nyatane mari. Penyakite apa, tambane apa, tapi nyatane mari. Contoh, ana ibu. Seorang ibu nyusui. Ono ibu menyusui. Lah kuwe banyu susune metune akeh, produksine akeh, tapi bayine ora pati doyan. Cara bubedan kan jaremon ini bahasa mentereng surplus. Produksine akeh tapi sing nyusu ora pati doyan, bayine ora pati doyan. Kan jaremon ini awake lara kabeh jere bubedan nyong kan urung tau nyusoni. Mulane nyong takon. Nyong takon karo bubedan. Bubedan rasane pripun iki Bu Bidan? Anu masulin lar, awake lara kabeh, awake pegel kabeh, awake nyantreng kabeh, awake merengkel kabeh, lara kabeh. Cara wong Jawa, ibu sing banyu susune numpuk karena bayine ora doyan, tambane sepele, tapi nyatane mari apa Bu tambane? Tambane awake ibune kon diusap-usap karo kathok kolore bojone. Sepele tapi nyatane mari. Isine ora, Mas. Isine ora, Mas. Karo isine ya kena. Ya. Oke. Penyakit ya. Katrokolor bisa namanya penyakit. Ana wong mimisen, tes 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 tes. Bukti sumpel karo tahu aci ora mandeg. Bukti sumpel karo martabak lebak siu ora mandeg-mandeg. Begitu penyakit kecekel pengapesane ora let suwe mari. Apa pengapesane mimisen? Godhong. Godhong suruh dibuntel digulung-gulung-gulung, bleng bleng bleng. Kecekel pengapesane mari. Tambane godhong ora masuk akal, tapi nyatane wong Jawa ngerti ilmune, kenang godhong suruh mimisane mandek tur mari. Suruh godhong suruh. Dadi ngesuk nek ibune takoni karo tanggane, "Bu, iki tambane apa?" "Godhong suruh sing warnane abang gambar Soekarno Hatta." Ya. Lesan. Orang yang dirindukan surgane Allah, Pak Bu, adalah perkara lesan. Juga bisa lantaran siksa kubur sing ngomong duulin dawe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ketika melakukan perjalanan melewati makam, ana makam loro, ana makam loro, jero makam lagi disiksa nang malaikat. Lah sahabat takon, "Ya Rasul, kok jenengan kulun jenengan mandek ana apa Rasul? Wonten apa ya Rasul?" Sahabat mandek ayu padan donga, iki mayite lagi nampak siksa kubur. Gara-gara napa disiksa ya Rasul? Sing pertama gara-gara omong, gara-gara lubang bawah hidung, lesan. Duwe lesan kudu nenggo selawatan, kudu nenggo ngaji-ngaji bareng, kudu nenggo yasinan ana apa, nenggo perjanjianan ana apa, malah lesan nenggo nganu bareng sing ora apik, nenggo ngomong kasar, nenggo ngomong sing ora bagus, nenggo fitnah ngana fitnah ngene, nenggo gawe diledah ngana diledah ngene, ngelek-ngelek nganah ngelek-ngelek nge ngene. Duwe lesan bukan pada fungsinya, lesan dadi sebab siksa kubur. Nomor loro, ya Rasul, gara-gara nopo? Gara-gara lubang jero sarung. Maksudnya nopo ya Rasul? Maksudnya bar pipis bukan diresiki karo banyu.
berpipis pada ora menjaga keresikan, bukan berpipis resiki karo banyu malah gawa obat, oleh ngresiki karo obat. Obat apa Mbak? Obat abitna. Wer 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 wer. Wududududu ya. Malah sendriki tul tul tul. Kenapa ya? Pengalaman. Iya. Ayo iki Bu. Kan misalnya langka banyu, lah kan Islam mengajarkan yang namanya al-istinja, peper. Peper. Langka banyu memang sama sekali tidak ada air, pakainya pakai peper. Carane karo watu. Watune watu cacahe telu sing resik. Ki misale ya, ki misale. Ambil batu tul buang sing anyar tul buang sing anyar tul buang langka watu telu watu sekepel kena kena caranya salah sumasahah tiga kali tul tulan tul kene tul sebelah kene sing resik tul buang mengko ibune kondur takoni bapake ngajak karo ulin oleh apa oli tul tulan langka watu mas asajaroh pake wit nganggo wit wite ora kabeh wit kena nggo peper. Salah satu sing ora kena nggo peper adalah wit pring. Nang apa? Lugutok. Siji lugutok nomor loro lunyu. Permukaan pohon yang licin ndak bisa nyerap kotoran mulane ora kena nggo peper, nggo wit. Siki wis modern, Bu. Wis nang pak nang toko nang warung cilik-cilik ya wis ana nganggone tisu. Dadi tisu kenang gonang kene kenang gonang pertelon dukuh loe weo ya iya kuwe menjaga kesucian dan kebersihan niki ternyata nek ora dijaga dadi sebab siksa kubur dawe Kanjeng Nabi niku Jeng Nabi ndonga ini bukti bahwa Jeng Nabi mengajarkan kirim donga maring mayit barang Kanjeng Nabi ndonga rampung Jeng Nabi mengambil pohon kurma pelepahnya yang masih muda diambil dibelah jadi dua taruh masing-masing makam. Selama pelepah kurma masih ada airnya masih basah banyune makhluke Gusti Allah banyune njaluk ngapura karo Allah selama apa? Selama jero pelepah esi ono banyune kie dalile wong Jawa masyarakat paguyangan nek pada ziarah kubur pada ndonga tur pada nabur kembang mulane ibu nek gawa kembang kudu nganggo kembang-kembange sing asli aja nganggo kembang plastik apa maning kembang goyang iya kembangnya sing asli yang baru sing seger sing ngesiake banyune syukur-syukur ditambah karo apa kae banyu mau mawar maksudnya min tambah teles selama isi ono banyune kue jaluk ngapura karo Allah kepada mayit tersebut banyune selama kembangnya isi basah selama pelepak kurmane isi basah ngendikane Romo Kyai Haji Ahmad Khalwani Merjan beliau nambahi ngendika ibu bapak sing ziarah kubur nggawa kembang ganjarane dobel sunai Kanjeng Nabi yang pertama beliau Rasul pakai pelepah kurma kita pakai kembang nomor dua kembang gandane wangi kembang mambune wangi wangi kesenengane sunai Kanjeng Nabi kesenengane Gusti Allah kesenengane para malaikat kembang-kembang sing wangi ngono alhamdulillah. Termasuk ibune mas kula nek maca Quran nang dhuwur kubur apa kena? Kena maca Quran nang dhuwur kubur kena sing ora kena maca Quran nang jero kubur bisa dipendem dhuwur kubur dibaca Quran sae mergane ana cerita diceritakaken kali Asy-Syaikh Jabir Jabron ulama Mekah beliau ngendika gemien ana wong loro tukaran nang dunya tukaran isine sampai mati sing siji ora marem oleh nukari sing siji wis mati sing urip ora marem tetep mangkat maring kuburan nukari mayite carane kepriwe maca Quran sing ceritane tentang siksa neraka karepe sing mati men mayite kapok
jadi maca Quran khusus ngulet ayat sing ceritane tentang siksa neraka. Kapok nang jero kubur ceritane tentang siksa neraka, jadi nguleti ayat Quran sing khusus cerita tentang neraka. Karepe jere mayite men kapok nukari tentang tekan kuburane mau, akhire sing urip kesel bali ngumah turu ngimpi ditemoni karo mayite. Bukane mayite nelangsa sedih apa kebriwe, malah mayite senyum karo ngucap matur nuwun ya Kang, nyong jan ora nyana babar blas, ujare nyong sampe nang dunya karo nyong kerengan pada tukaran, malam barang mati ning nyong sampean gelem maca Quran. Senajan Quran sing diwaca mung cerita tentang neraka, tapi neraka lah kuwe ayate Gusti Allah. Qurane diwaca endi, papan Quran diwaca, rahmate Allah bakale mudhun. Sampean maca Quran Kang, rahmate Allah mudhun. Dun barokah sampe maca Quran rahmat Allah mudun ngenani kali gula arep disiksa nang kuburan, iya, tapi mergane ana rahmat Allah mudun nyong ora sida disiksa nang jero kubur. Barokah ana rahmate kasih sayange kawelasane Gusti, ana ridane Gusti. Niki mulane ibune termasuk ibu 4 bulan maca Quran nggo nang wetengane bayi nang wetengan 4 bulan. Teng riki tesih acara niku, Bu. Ibu acaranya apa jenenge? Kue nang kitab orang nana, babul ngapati orang nana. Tapi itu peristiwa penting. 4 bulan ibu hamil diparingi perkara, beberapa perkara. Takdir apik lan alane, umure bayine sepira mengko, kemudian umure matine, kemudian rezekine, kemudian jodone, dong 4 bulan. 4 bulan bayi mulai krungu, mulane mbak calon ibu jenengan besok nek sampean hamil mulai 4 bulan mandek lek krungu dangdutan. Wetenge gede mulai 4 bulan dirungna dangdutan, kemana ku harus mencari kemana. Lahir bayine keder mulai gini kemana 4 bulan wajakna Quran, nggih, wajakna Quran dan selawat min kesasaban barokah Kanjeng Nabi. 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan bayine akas, bayi akas jungkiran, sirai bayi maring ngisor, malik maring ngisor, jungkiran bahasa Arab kabun, jungkiran kabun wong Jawa ngucap kabun kangelan metune keba. Ya kabun 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan, 10 dina jangkepe bayine lahir anak lanang, anak wadon diwacakna adzan iqamah nang kuping tangan kuping kiwa, 7 dinane tanggane diundang kon pada selamatan bocah dijenengi ayu hasina ismahu, jenenge sing apik dijenengi bae Ulin Nuha. Ulin Nuha kue artine Bu, asal ene dobel gandeng, li Ulin Nuha, orang-orang yang berakal. Tapi nek sampean takon karo piyayi Bantar Kawung, piyayi Salem, Ulin artine dolan. Ulin nek Sunda kue dolan. Ulin kamana? Kataraban. Kadukuh lo, iya Ulin kue dolan, Nuha kue adoh. Iya wane bae maring layap maring Taraban. Nama tadi ibu aja ngendika, apalah arti sebuah nama aja. Nama itu sangat penting. Sampai pentingnya nama jeneng Nabi ketika meres susu mende, ngertes mende kambing, lagi meres susu kambing jeneng Nabi didatangi sahabat. Jeng Nabi menawarkan, sahabat, ana sing ngarep ngrewangi aku apa ora? Ada sahabat ngajung, "Kula ya Rasul." "Kowe nggih kula, man anta?" "Kowe sapa?" "Ana Hajarun." "Kula Hajarun." "Sapa?" "Hajarun." "Hajarun kowe artine watu, aja kowe engko susune ora metu." "Kula ya Rasul." "Kowe sapa?" "Man anta?" "Kowe sapa?" "Kula Murra." "Sapa?" "Murra." "Murra artine pahit, aja kowe murra engko susune rasane pahit."
terakhir, sing terakhir ngacung. Kula ya Rasul, sapa kowe? Kula naminipun Sahal. Sapa? Sahal. Sahal itu artine mudah. Sahal artine gampang. Dalam kalimat man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Sapa wonge padha ngambahna suku ngejak golet ngilmu, ngilmu angel nek urung ketemu, nek wis ketemu uripe bakale maju swarga mlebu. Allahumma bakale apa? Sahalallahu lahu, digawe gampang karo Gusti Allah mlebu teng swarga ne Gusti. Sahalallahu lahu, nggih, mlebu teng swarga ne Gusti Allah barokah pada seneng golet ngilmu. Nggih, sahal artine gampang. Dadi jenenge sing apik, namane yang bagus. Iya, sapa? Sahal. Kula nate Bu ngaos teng Jawa Timur teng pom bensin wonten tiyang jaler marani kula. Assalamualaikum Mas Ulin. Waalaikumsalam. Jenengan Mas Ulin leres kok ngertos? Ngertos teng saking pundi? Saking YouTube. Kula kan balik takon, lan jenengan sinten Mas? Perkenalkan Mas Ulin, nggih, kula naminipun Muhammad Farji. Sapa? Muhammad Farji. Farji. Farji Muhammadé sae artinya orang yang terpuji. Farjine sing orang wati. Farji niku napa Bu? Bekakase wong. Iya. Ngono wong wadon dijenengi Siti Hasyafah yo ya. Siti Hasyafah. Ora kabeh basa Arab kena nggo jeneng bocah karena bahasa. Karena bahasa mulane ibu jenengi bocah basa Arab takon karo para ngalim para kiai. Iya, nggo anak lanang dijenengi Abu Jahal, Abu Lahab. Sing penting kan Arab masulin ora kabeh basa Arab. Kaya mau Hajarun Muro ora kabeh basa Arab kena nggo jeneng bocah. Kulo nate Mas, nama saya Tony. Wo gagah jenenge Tony, mantep. Sapa Mas? Tony. Apik. Kowe njogo saking Amerika apa? Mboten Mas, kulo mundhut iki saking Quran. Kulo bingung Tony mundhute kang Quran. Kulo tak golek di Quran ayat endi, surah endi kok jenenge Tony kok nang kang Quran. Kulo kan bingung. Tanggal Baqarah ora ana, tanggal Imran ora ana, tanggal Maidah ora ana, Tony. Kulo kan akhirnya takon. Wong bingung ya takon, Mas. Dening tonik kang Quran sih saking punti lo, kaya sih nek masulin maca Quran lha sing ndi a'udzu billahi minasyaitoni. Syaitoni toni. Mulane ibu ning jenengi bahasa Arab wajib takon karo kiai, wajib takon karo para ngalim para kiai. Allahumma jeneng satu membawa doa, nomor dua nama membawa mental. Pitung dina kelahiran dijenengi ana rezeki sekalian dikekah anak lanang wedhus loro, anak wadon wedhus api ke pitung dina dipotong rambuté bayi keras pira timbangane gramé pira dikonversikan dengan nilai harga perak kemudian dizakatkan napa dengan harga tersebut napa dari bayi tersebut rambutnya ditimbang pitung dinane. Oke kok apike Mas? Pitung dinane. Nek ora 14 dinane. Nek ora selikur dinane. Nek ora urusan deleng tanggalan. Seketemune reje rezeki, seanane reje rezeki. Iya, tapi nek ibune takon apike kapan Mas Ulin bocah dikekak, nek jenengan takon afdole kapan, minimal pitung dina kelahirane, maksimal sedurung akil balik. Itu afdole. Ewon dene ibu Mas, tapi anake kula wis gedhe. Lah rezekine kula gedhe sawise anake kula gedhe. Anake kula wis mbojo tapi kepengin kula kekah apa kena? Boleh. Kena-kena bae. Cuma welinge kula bocah wis gedhe dikekah sah-sah saja, boleh-boleh saja, bagus-bagus saja. Tapi nek ngekah bocah wis gedhe ora usah nganggo acara potong rambut.
Laya bocah ini diputer, dijan apa, digendongan apa, kape-kape ngemek rambutnya keres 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 ana apa, disolawat digendong sing gue dikeka, ya Nabi salam alaika, keres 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 keres. Ibune penasaran, nanti si bayi ini jar-jarnya bayi pitung tine malah bayi pitung puluh tahun. Lah, pitung tina diberi nama. Nama yang baik, nama yang bagus, 7 hari. Ini namanya pendidikan. Dari 4 bulan kandungan, 7 bulan kandungan, sampai akan lahir kandungan, diwacana Quran, diwacana sholawat, itu namanya pendidikan prenatal, pendidikan sebelum kelahiran. Lahirnya diberi nama saya, diberi ilmu ayu'allimahu alkitab, alkitab ae alquran. Man aradat dunya fa'alaihi bil ilmi, sapa wonge mulia kepengin mulia nang dunya ya kudu nganggo ilmu. Man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi, sapa wonge mulia nang akhirat jelas nganggo ilmu. Faman aradahuma fa'alaihi bil ilmi, sapa wonge pengin mulia loro-loro nang dunya akhirat jelas kudu nganggo pake ilmu. Niki jelas pakai ilmu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau marisi kepada kulon jenengan marisi rong perkara. Siji perkara ilmu, loro perkara hal. Napa niku hal? Perilaku. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, mulane anak Quran diwaca Qurane, ngaji perkara kitab, men weruh kelawan akhlak-akhlake Kanjeng Nabi, men weruh tentang aturan-aturan saking Kanjeng Nabi. Sing nang Quran ora diterangna, nang kitab diterangna, nang kitab-kitab pe para kiai, para ulama-ulama dulu yang diambil dari ngentikane perilakune, ucapane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah niki mulane men kelingan para pendiri-pendiri NU, ono Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, wonten bawah Hasbullah, kula jenengan hebat. Napa Bu? Napa nang apa kula ngaji karo tembang karo lambang anapa men kelingan NU anak kepengurusan, anak wujude suriah, ana wujude tanfidiyah, ana wujude muslimat, ana wujude fatayat, ana GP Ansor, ana wujude Ibnu IPP NU. Nah, banser ya ora kelalen. Iya iya. Ana komandane iya. Nggih. Kuwi nek cara lagu cara lesan di kanangil. Suriah siapa, tanfidiyah siapa, Ansor siapa, kan angel dijelasnya sok sulit, maka pakai lagu. Habib Syekh menerangkan pakai lagu. Ijazah saking Mbah Kiai Haji Abdul Haq Badal Harwatu Congol. Allahumma katra kitri sugi sapi sugi pari, Allahumma katra kitri sugi bebek sugi meri. Iya niki mboten ngarang niki saking Badal Harwatu Congol Magelang waline Gusti Allah. Ngudi praktekna karo bapak-bapak ngenjang bakda subuh. Allahumma katra kitri orang anak udut orang anak kopi, ibune disender ora trima semaur. Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di maning ijazah Badal Har. Yang kedua, Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwet, Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat, Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan, tuku tomat nang Kalimantan tetep semangat kejar masa depan, lombok kerawit pedes temenan golek duit kanggo lamaran. Iya
suka Jepang tinggo nambah ninek di sawang sawang tambah ngangeni tuku dawet nanging sor awit sirae mumet ora duwe sal sing pertama golongan yang dirindukan surgane Allah adalah hafidul lisan, jaga lisan. Nomor loro adalah qariul Quran, seneng maca Quran. Cara bahasa pedalangan adalah kesatrian madukoro. Mad kue bacaan panjang, mad kue artine bacaan panjang, mad tobi'i, mad wajib muttasil, mad jaismun fasil, mad bacaan panjang, madu manis rasane qara Al-Qur'an. Wong sing seneng dawak-dawak nang maknane langgengaken maca Qur'an maka namanya Raden Janoko. Fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga panggonane persis masyarakat Araban. Allahumma amin. Luar Janoko cilik kering putih dhuwur blangkonan. Ayo Bu, kula sowan teng niku Mbah Yai Soleh, Abah Soleh. Beliau duriya Sunan Kalijaga. Kula dituduhi lukisan, mboten foto, lukisan. Jebule apa? Cempuleke apa, Bu? Cempuleke. Jebule, cempuleke. Ternyata bareng kula dituduhi wajah lukisan jeng Sunan Kalijaga. Gus, niki Pak lukisan Sunan Kalijaga, kula pun saking dalem Sunan Kalijaga asli. Sunan Kalijaga niku ndalang masih bujangan. Piyayine alit. Irunge mbangir, persis irung kula. Iya. Alit piyayine pun niku alit nalika tang foto niku piyayine mung tesi niki tesi muda Mas Ulin, niki tesi muda. Jeng Sunan Kalijaga waktu masih nom-noman bujangan. Dalange nalikane nom, ngendikane Abah Soleh beliau ngendika ngoten. Oh ngoten nggih, Bah. Iya. Isin nom, wis ndalang ya. Rada gering tawakane. Mulane kula ya gering-gering alah ya ora apa-apa. Sing penting kan sing penting tipis. Parah banget. Gering-gering sing penting tipis. Iya. Allah hebat Sunan Kalijaga wayang Janaka seneng maca Quran mulane namanya Raden Janaka Werkudara simbol salat mulane Pandhawa kelangan Werkudara remuk pada pe agama kelangan salat remuk mulane wau leres as-salatu imaduddin salat adalah tiang agama lho iya apik salate jejeg agama nek mantep salate mantep agama nek remuk salate ya rusak agama mane salat pada pe Werkudara Werkudara ilang kang Pandhawa remuk Pandhawa. Kulo bukan turunan dalang tapi kulo seneng karo wayang. Saya tidak punya trah turunan, ndak ada samsek sama sekali. Sama sekali tidak ada. Kulo mau modal nekat, modal seneng, modal cinta mawon. Maka lare-lare yang ke saya, Mas Ulin saya belajar dalang, silakan. Tapi syaratnya siji, ngaji dulu. Kan hebat anak dalang, orang terima sholat, tapi ngimami sholat. Mas dalang ngimami, siap, hebat. Ngimami orang ngimami duhur, ngimami maghrib. Sing bacaannya jahar, keras. Iya, duhur kurang luakbar, luakbar, dok. Iya tuhur asar kan sir bacaan sir tidak keras nggih. Lah nek jahar keras, maghrib isya bacaane keras nggih. Qul ma'udzalladzi ya'simukum minallahi in arada minkum su'an aw arada bikum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Ki Quran diwaca. Nomor telu golongan yang dirindukan surgane Allah mut'imul ji'an. Mut'im seneng memberi, ji'an jamake ja'iun, wong sing pada kelaparan, wong sing pada kencoten. Wong kencot ora butuh pangkat, wong kencot ora butuh derajat, butuh apa? Ngelih ya mangan, ngantuk ya
kebutuhan fisiologis terpenuhi, termasuk ibu bapak kalau ingin ngulon Ramadan lare-lare di sawang bakdo ngasar pada mangkat gawa gerdus isine panganan takjil pada bagi-bagi wong sing pada liwat perlu nih bagi-bagi makanan takjil dalam rangka ngalap barokah sing puasa ing dalam bulan Ramadan. Nomor 4, orang yang diinginkan surganya Allah adalah shaimur Ramadan, wong sing seneng puasa, yang suka anane Ramadan, wong nek cinta tidak akan pernah menyia-nyiakan, wong nek seneng tidak akan pernah menyia-nyiakan, wong nek bener-bener cinta mbak ora nyanyak. Nah pada pe wong cinta Ramadan atau kang geni neraka ya mesti barokah cinta karo Ramadan tidak akan pernah menyia-nyiakan anane Ramadan, pasti memaksimal mungkin ngibadah ing dalam Ramadan, umpamane ana utang wingi puasa Ramadan ya ana utang ya tiba bayar bada-bada kelambine. Apa mesti anyar? Bada-bada kelambine, tuku nang sopi, tuku nang pasar, bubar puasa ayu pada sadar, utang puasa ayu di iya, godong kacang keliru merica, kadung sayang mung dianggap kantong, sayur asem ayam bakar, lambene mesem atine ambiar. Lah alhamdulillah. Niki wau kula matur, bulan sura jarang wong barang gawe jarak langka wae ya. Ora uli. Ndean. Umpamane nek ana wong bareng gawe ibune kepriwe? Iya, kondangan. Nek diundang ya. Kenapa ibune ngilari wulan sura bareng gawe? Pamali. Pamali. Siji. Ana wong ngendika aja mangan jero kamar. Gara-gara apa? Ya mbok ana semute, ana condole, ana tikuse, ana apa? Upah pada tiba, kotoran pada tiba. Ngaten, orang tua kalau dulu ditanya, "Mbah, kenang apa sih nyong ora kena mangan jero kamar?" Jawabane mung siji, ora ilok. Ora dijelasna, ora i, ora ilok. Ngertos ilok? Panganan kayak ditunjuk-tunjuk. Iya ngerpanganan apa libune? Siji, wong nek seneng mangan jero kamar siji. Kamar bukan tempatnya makan. Wong Jawa kudu ngerti man papan, kudu ngerti papan gue apa, tempat apa, nggo ngapa. Sing jenenge kamar utung nggo mangan, kamar utung nggo madiang, kamar utung nggo makan, kamar yang nggo istirahat, nggo turu, nggo ngaso, nggo kelon. Ya nek ana sing dikeloni. Lha kok yang ngeloni bantal guling. Kan kok istirahat, intine kok istirahat. Nomor loro, mbak-mbak sing ngesi kepeng napa sing ngesi mangan nang jero kamar liren. Leren aja nang jero kamar. Metu nang kamar. Napa ruang tamu ya kena, nang ruang makan ya monggo, sing penting aja nang jero kamar. Wong nek seneng mangan nang jero kamar karena sengaja seneng nang jero kamar, begitu mriyang marine suwe. Begitu mriyang marine sing kudune marine rong dina telung dina mari karena prilakune dewek. Penyakit gara-gara omongnya dewek, penyakit gara-gara prilakune dewek. Yang terjadi besok kaitane karo hari ini. Yang terjadi besok kaitane karo hari ngesuk arep nambah apa tergantung karo perilaku hari sekarang. Ngesuk arep kepriwe tergantung kepriwe hari ini yang terjadi. Wong nek seneng mangan jero kamar begitu meriang marine suwe. Nggih. Termasuk juga ada yang mengatakan wulan sura aja nggo barang gawe, aja nggo mantu, aja nggo mboyong omah, aja nggo dandan ning rehab omah dan sebagainya. Engko nang wulan ngarep bae, siki wulan sura genti taun nganyari taun aja nggo ngapa-ngapa, tapi nggo nyantuni yatim. Nggo gawe acara selamatan desa, selamatan bumi, ibune ana sing gawe wulan sura bubur abang, bubur putih dan sebagainya. Itu kenapa wong tua mung ditakoni nang apa sih mbah wulan sura jangko mantu ora elok.
wis mentok. Bocahe ya bingung, bocahe kan wis napa wis sekolah dur, otomatis pikirane pikiran ilmiah. Wis ora gelem tentang mitos-mitos. Orang dulu percaya mitos, karena pemikirannya belum ilmiah. Bocah sekarang kur dikandani mitos, pikiran menolak. Kenapa? Wis sekolah, wis kuliah, wis SMA, wis SMK, wis ngerti tentang logika, ngerti tentang ilmiah. Jawabane kudu tentang ilmiah. Mulane nek jenengan takon tentang ilmiah, takone teng kula, tak jawab Mas. Napa Mas Ulin? Nang apa ulan surah aja gombarang gawe aja nggo seneng-seneng. 10 Muharram peristiwa niku peristiwa berkabungnya Kanjeng Nabi, putune Nabi yang namanya Sayyidina Husain, gara-gara konflik politik ora rampung-rampung nganti ana wong tiga tegel karo putune Nabi yang namanya Sayyidina Husain dan keluarga Sayyidina Husain. Keluarga Nabi Sayyidina Husain putune Nabi kepalanya dipenggal, pisah antara kepala karo badan nang tanggal 10 Asyura, 10 Syura, 10 Muharram. Keluargane Nabi nang tempat namanya Karbala, mulane peristiwa itu dikenal namanya peristiwa Karbala. Orang ngandel buka HP nang jenengan tulis nang Google seperistiwa Karbala. Nang ono diceritakna Sayyidina Husain kepalanya dipenggal oleh orang yang pro dengan pasukan Yazid bin Muawiyah bin Abu Sofyan. Konflik politik ora rampung-rampung gara-gara politik nganti ana wong tegel karo putune Kanjeng Nabi. Sayyidina Husain kepalanya terpenggal, pisah jasad dan sirah. Putu-putune Nabi, buyute Nabi remuk, ana sing detek-detek jaran, ana sing kenang tombak, ana sing kenang pedang. Peristiwa itu terjadi pada tanggal 10 Muharram. Di tempat namanya Karbala. Wong Jawa mengerti peristiwa itu, kita umat Nabi, kita melu Kanjeng Nabi, dicekelicek wulan sura berkabunge Kanjeng Nabi, wulan sura berdukane Kanjeng Nabi. Apa pantes wulan dukane Kanjeng Nabi malah nggo seneng-seneng? Apa pantes wulan sura wulan berkabunge Rasulullah malah nggo nikahna bocah nggo seneng-seneng? Kok wong Jawa ngerti tentang rasa. Saya berbicara bukan berbicara hukum, tapi berbicara tentang rasa karena ini kaitane karo rasa. Padha bae kaya ibu, contoh sing gampang mawon. Ibu matur karo mbae, "Mbah, misale sesepuh, sesepuh mriku kon diétungna dinane sing apik kapan? Dina anak 7 pasaran anak 5. Mbah, apa? Anake kula badhe nikah. Apike dinane dina apa?" Kabeh dina apik, ya, tapi carilah hari yang paling baik diantara yang terbaik. Kabeh dina apik, leres, tapi carilah hari yang baik diantara yang terbaik. Mungkin Kanjeng Nabi juga ngerti kok, Jumat dina sing paling apik diantara yang terbaik, Jumat. Nggih, hari semua hari saya leres, semua bulan bener lah saya leres, tapi carilah yang baik diantara yang terbaik, ben tambah baik dan paling baik. Siapa anaknya Mas jenenge, anaknya Pak jenenge, namanya sing lanang. Lanang wadon kan bojo kan, sing lanang Ulin, sing wadon Nuha umpamane. Ya, umpamane. Ki apike nikahe kuwi dina Ahad manis. Ahad manis. Ahad jeme pira? 5. Manis jeme pira? 5. 5 karo 5 pada-pada angkane. Kenang apa Mbah Kakung ngendika Ahad manis nggo marang gawe? Mergane angkane pada-pada angkane, pada-pada angkane maksude kon pada-pada karepe sing kondangan ya karep, sing dikondangani ya karep. Piye maksude kaya kuwe? Ahad manis. Lah bapake ngendika, "Tapi Ahad manis, Mbah, dina sedane ramaning gula, berarti kakining bocah. Ngilari kuwi dina nase keluarga aja tinggo." Termasuk wingi siji surat dina apa, Bu? Setu pahing. Napa? Setu napa? Leres pahing. Heeh. Siji surat aja tinggo karena kuwi tanggal tahun. Tanggal tahun mulane ibu sing dina kelairane siji sura wingi dina setu pahing leres nggih, leres nggih, setu pahing nggih. Nah, setu pahing ibune sing dina ne ketumpangan siji sura, ibu-ibu bapak sing lair setu pahing
ya nek cara gula lho ya, cara gula gawe selametan. Nyuwun selamat karo Gusti Allah. Selametane rusak akeh-akeh, gawe tumpeng kuat. Tumpeng kuat isine sega putih, godhong-godhongan digodhog ning orang nganggo bumbu kluban, nganggone bumbu sambel kedele ireng. Nah, bumbu sambel kedele ireng. Kuwe ora dadi bumbune ora bumbu apa? Ampas, tapi bumbune nah, bumbu sambel kedele ireng. Terus nganggo endhog, endhoge endhog digodhog. Ora usah nganggo iwak ayam ora usah, karena itu bukan tumpeng kuat. Tumpeng kuat kur sega putih, kemudian karo kedele, bumbu kedele ireng karo kuwe godhong-godhongan kluban, tapi bumbune kedele ireng, kemudian karo apa mau? Endhog digodhog di kayak among-among niku lho. Nah, among-among. Among-among maknane apa? Aweh pasugoto maring sing ngemong awake kula jenengan. Awake kula jenengan ana sing ngemong, mulane kula jenengan dilarani, sapa wong dilarani gampang dijabat dongane, mergane trima sing ngawaki ora trima sing momongi. Nggih napa nggih? Mulane diasah kula jenengan urip nang alam dunya ora dhewekan, ana kanca papat, tengen loro kiri loro, tengen loro malaikat hafadzah, kiri loro namanya jin korin, cara wong Jawa sedulur papat kelima pancer. Kue arane tumpeng, niki arane ngaji Jawa nggih Bu nggih, ngaji Jawa dadi wong Jawa relang Jawane tumpeng kuat. Tumpeng kuat ora ayam raga apa larang lah, nganggo ayam larang. Rasa sing larang-larang terus selametan nyeneng na bocah-bocah nggih. Ha, kue mung apa mau Bu? Tanpa disogini sega putih aja sega kuning, sega putih karo godhogan sayuran Bu kue kecipir apa pokoke terserah, godhogan-godhogan godhong, kumaha terus bumbune ora bumbu kluban ampas ora, tapi nganggo bumbu sambel kedele ireng karo ndruk digodhog disewir-sewir karo peyek. Pun niku payek niku jenenge tumpengku kuat. Titi ibu atau keluarga jenengan sing ketumpang ngentina siji sura, wong jenenge selametan apik, selametan apik, wong intine njaluk selamat karo Gusti. Ibu ning esuk, Mas, anake kula ketumpang ngentina siji sura wingi setupaing, selametan. Ulin dundang. Iya kon mangan tumpengku kuat alhamdulillah. Ya niki kula matur kaya niki men wong Jawa ora ilang jawane. Salu ala Muhammad. Sing ketumpangan berarti dina telu. Setu pahing, Minggu kliwon manis pahing pon. Nah, berarti jemua manis. Manis, jemua manis, setu pahing, Minggu. Ibu sing lahir di tiga ini, orang-orang kita semua orang Jawa sing lahir tiga ini, nek cara kula ya wau damel tumpeng kuat dari tiga ini sebelum dan hari H dan sesudah tiga hari ini niku dina ketumpangan apa? Siji surat, siji surat niku cara wong Jawa aja dinggo mergane cara mbae tanggal tahun. Napa? Tanggal tahun. Kabeh dina apik, kabeh tanggal apik. Kita sebagai manusia berusaha mencari yang baik di antara yang baik ben terbaik. Alhamdulillah. Donga sapu jagat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.